Senenge. Senenge. Seneng. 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 Kang Ujak, Pak Nur ini seneng. Ndi. Ndi lho. Ndi. Mas, iki ta? Iki, oh iki wes. Iki wes mau, iki. Bakale berangkat. Aja ning pinggir-pinggir deh. Mitsubishi X-Force. Everything you wish for is no longer imagination. Sapa kowe? Nong. Hah? Nong. Apa ning ndi? Mbak Nong ning ndi? Eh, apa ning ndi Mbak Nong? Karo sapa? Karo Mas Gun, karo sapa neh? Aku. Karo sapa? Kang Ro. Karo Kang Roja. Halo. Oh iya. Wes sapa kae? Eh, jalan Kakang. Heeh. Oh iya iya. Nah. Nah, sebentar. Apa yang di? Apa yang di? Jakarta. Di Jakarta. Apa Rene? Nyusul Mas Tony. Iya kayak gitu. Iya. Heeh. Oh, oke. Senenge. Ketemu ngeklek-ngeklek senenge. Wih, sopo kek? Enggak. Senenge. Apa apa, Bi? Sepon. Ndi. Yeah.
Ngapa lu gue? Alunya apa? Enggak. Mungkin ini kapal lagi Mas ya? Pak kapal lagi. Mak nong. Geli sampean. Lho. Nanti. Nanti. Eh. Nah. Sek, geli. Mondi Mas. Iki ta. Iki, oh iki wes. Iki wes mau, iki. Berangkat, aja mikir-mikir deh. Iki. Iya, iya. Kau buat tiga kali mas ya. Oh. Senang. Kang Oca, Pak Nur ini senang. Nanti. Oh iya. Langsung. Pak kapal. Alah. Kapal. Besok sama numpak kapal ya, numpak kapal lah ya. Wes, kene. Dolan pantai. Oke, ben nonton deh. Gapet. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dikosok pakai ampas kelapa. Ya. Ini tadi dibantu sama Pak tukang. Wah, warnanya makin berbeda. Mau masih agak tak syuting ya, Pangga. Tak syuting mau dibantu Pak tukang. Saiki wonge dik makan. Jadi lebih mending ya. Warnanya semakin timbul tenggelam. Nah ini kita kumpulkan dulu, habis buat ngosok-ngosok kampas kelapa ini.